It inspires us to redouble our efforts to bring peace and tranquility to Earth. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have it, hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
cecek yen ra eling para besan semara bangun semetompo kali Gunung Kambing Kamprong tekan kudu cecek yen ra eling cepot karwa sang sin durung Prabu Jatuh
Rina wengi aku tansah kanyun-anyun salin iki lho iki wajib kok ditotol titik
Rasa ingkang lumantar swara kanca samyata suka tatembangan anglipun driya datang suwe awala rasa ingkang lumantar swara prakanca samyata suka tatembangan anglipun driya datang suwe awala rasa ingkang lumantar swara
saka wetan nunggang gajah lale elar singgih perkasaan hamulya mring tawang-tawang perang jamu
namastu purnamasiddha Aweng kang astu purnamasiddha Ilahing aweng namastu purnamasiddha Ilahing aweng kang astu purnamasiddha Sanjang siang Luran budaya Sangkesari Turun Bikoso Kosarana sing sarina Ayo Engkang tinapun Ayo engkang tinapun Iku daya Lakasing Ayo Mulyani Jiwa Rogani Enjing bidal gemuruh saking sasorati Om kunging kang palakasma praposananira lir surya wedalira saka ing jalanidi arasa madangi jagat mungup aning sapocak ing wukir berbabak brang sumirat kena soroting surya nambang mega lan gunung
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kawilujengan, salam rahayu. Kersanipun sagung para tamu sinodhan kakung putri ingkang winantu pangurmatan ngaturaken wilujeng pepanggihan kalian kula sakanca bintang budaya campur sari mijil saking laladan Seboto Gladak Sari Boyolali kanthi sawanipun ndherekaken lampahing tata cara paharikyan ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Suryati Ibu Sudarmi niki boyong temanten Bagus Prihono ingkang sampun sembodoan Jaturo Rayu Novela Carolina Atmojo putrinipun Bapak Bambang Ibu Yunita mijil saking Desa Muara Marwai RT 1 RW 2 Kecamatan Laung Tuhuk Kabupaten Murung Raya Kalimantan Tengah kanthi donga pamuji kasuwun mugi lampahing tata cara gelaring parikane panjenengan menika Purwa Madya Wusana manggih rahayu niskala sawan kula kinanten Triwiduwati ing antawisipun Elida Suryandari Diajeng Yayu Soho Galuh Purwanti bintang tamu Garek makarya sesarengan GG Audio Sound System Seboto Gladak Sari Boyolali ugi pun lestatonaken saking mrikanca Awi Awak Waras Multimedia Video Syuting Wilujeng Lega kanthi marti kaning menggalih nampi sopan kula sakadang bintang budaya.
sembah nuwun kanthi sawanipun Triwidowati murawakani kanca-kanca bintang budaya denipun makaryon banji kalenggan menika tampi dawuh sasmita lumanggih adicara tumuli kepareng badhe kasewanaken pramila sasana sataipun katur dhateng pangandalipun sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Namo Sang Hyang Adi Budaya, Namo Budaya. Kanthi kasukan saking Syekh Wiloso Gusti Kang Murbeng Kawasa ingkang pinarengaken dhateng kita panjang sami mugi tansah sumandha handayani sagung para tamu kagung mewah putri pinaringan dirga yuswa kang miguna nuwun kunjuk prayagung tamu kagung mewah putri ing dadi mateng kepareng kawula badhe nderek supaya matur sawetawis wonten ngarsa panjenengan sami. Manggastre manah kawula amung nedya sinulung saha netepirah darmaning sutresna. Saking panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Suryati mewah Ibu Sudarmi ingkang makuwun wonten ing Karang Pradesan Jatiwetan Ngadirojo Gladaksari Boyolali ing sedya kinen ngaturaken rantaman tata cara gelar pahargyan boyong panganten palakramanipun Sang Bagus Prehono ingkang wis kapareng hanjatukrami kalian Kenya Ayu Roro Novela Carolina katiti mangsa wonten ing Ari Radite Kasih hanyaring Surya kaping gangsal Maret warsa 2023 menggalem dening tata cara ingkang sepisan nulinggih purwane pahargyan duka plemadring tata cara candhaipun nulinggih swanipun Sang Pinanganten Sarimbit kakali manjing dhateng madyaning pagelaran sawasa kateng madyan ingkang tinuju daya-daya enggal badhe lumadi tata cara serah tinampining Pondang Pinanganten Sarimbit saking panjenenganipun Bapak Bambang sekalian Ibu Yunita katur panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian ingkang manggi ingkang kepareng hababar pedaring pasrah panjenenganipun Bapak Parno Raharjo sapuranipun tinanggapan saking panjenenganipun Bapak Slamet Widodo Kinaryo pangawak saking Bapak Suryadi sekalian Porno serah tinampining Pondang Pinanganten Sarimbit kepareng lumadi tata cara gebyokan mewah unjukan tertawening dene sapuranipun kepareng lumadi tata cara sinduran keparengipun Bapak Suryadi sekalian Ibu Sudarmi kepareng pandangan diri Sang Pinanganten Sarimbit kalenggahaken wonten ing kursi renenggo mapan wonten sajroning gubet mayang arum sapuranipun kepareng lumadi tata cara sungkeman sawetawis ing boy beli manggi sampun kasendatan sak samudayanipun kepareng lumadi tata cara ambalan pambagiwana saking panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian ingkang manggi
nyuwun hubungan dumateng ingkang kinurmaten Bapak Haryoko sarjana hukum purnanipun kapareng lumadi tata cara hastungkara donga ingkang kepareng badhe kababar Bapak Jarma Wiyasa kinarya mungkasi tata cara gelar bagian boyong pangandian ingkang winengku Bapak Suryadi sekalian. Prayogung tamu kakung mewah putri kang tuhu kinurmatan. Mekaten sesemanten lumading tata cara kang winengku Bapak Suryadi sekalian. Ing wusana Jaya, Jaya Wijayanti. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Nuwun. Prayogung tamu kakung mewah puting dadir mateng. Ngangge wanti sampun sawetawis siang daya-daya badhe lumadi tata cara ingkang ongkos pisan. Inggih para bahagian. Ingkang menika sumangga nuwun kanthi kalodheraken angangklungaken tumungkling Bantala mugia lampahing tata upacara para madya wusana kasembadan lulus raharja kalis ing sambi kala. Ugi kalal manggi sampun wonten sasmita saking Wisma pacumundukan daya-daya risang pinangantian sarimbit arsa kakali manjing dhateng madyaning pagelaran. Menggaswani perisang pinangantian sarimbit katon dibebayang kali candrane. Usnya nampi sasmita saking tetunggal pagelaran. Kelinggawan manggi. Yoga risang pinangantian sarimbit. Us kapal badhe kakanthi lumebet wonten madyaning pagelaran. Nalika sampun pandhanipun Bapak Parto Raharja. Kinarya tetungga saking tandhanipun Bapak Bambang sekalian. Wasanting gati sauge dinedangan yoga pinangantian sarimbit tumuju dhateng madyaning paharyan. Katon dambiak-dambiak kang sami lumaksana hangayam tindak ing sang pinangantian sarimbit ingkang kinelaken dening para kadang santana mewah warga wanda saking panjenenganipun Bapak Bambang sekalian ingkang pingking saking bumi pertiwi muara murawai lai tuhut murung raya Kalimantan Tengah. Nalika sampun wis kepaten lumebet wonten ing kori prasedya kori pagelaran. Jroning sasana pagelaran wis katon babran balaban sandyaning protamu kakung mewah mugi ingkang wis kepaten biasa tonton kanthi margi kebebasan kanthi kaya doyong-doyongno pancak sujining pandhapi agung bali pinangon ingkang dikenal panjenenganipun Bapak Suryadi katon mangelampah tindak ing sang pinangantian sarimbit
ingkang nalika sampun wis kapanggahake asta sinambi hanging garing panjalih mirsani pandreng sari Gustito ingkang den pangambar almana sajroning papan pagelaran terpepeh saya hanya kedateng korini pagelaran temanten sarimpit ya sangat bagus prehono jalan genduk rorayu novela Carolina ingkang nalika samono wos kasebatan kakandhing tumuju dhateng madyane pagelaran godaing prikanta saking prikanta campur sari bintang budaya ingkang wis kapanggah barbayakari kinalio bumiring tindak ing sang kenangan yen salibit lebet wonten madyane pagelaran nalika samono wis katon ngalila tindak ing sang kenangan salibit ingkang ngarsa kakang itu tumuju dhateng madyaning pagelaran swasana jroning sasana pagelaran katon ayem tentrem sedaya tansah meminta bareng asale gote kang murbeng awasa mugi antaya ngomong padhalipun Bapak Sri Adis kaliyan Ibu Sutari anggen yo kamareng angadani lumadhening tata cara Purwamadya kusana kasebatan lulus raharja nalika sampun wis meh rampung madhani kang tinuju ya sang yudha manggala yudha ya kang kapaslebat palang pati ya satra kembar was kapal handheraken sani perisang penanganan salibit mabet wonten madhani pagelaran risang penanganan salibit ya sangat bagus prehono pagelaran novela Carolina nalika sampun wis kahayam sanjaning para pager bagus mewah pagrayu tumuju dhateng madyaning dhateng nalika samono temanten sarimpit katon bungah penggali nalika tindak ira kakalih kandhake kakang asta tumuju dhateng madyane pagelaran nalika sampun prateng madyane kang tinuju benteng kalagaman arsa kasingkek tindak ira sawetawis kepareng antara lumadhening tata cara kang lumayan dening nara karyane pagelaran nalika samono temanten sarimpit sampun lumebet wonten madyane dhateng kulya kasih tindak ira sawetawis kepale balaran lumadhening tata cara kang lumayan dening para kadang pagelaran
Kanthi lulus raharja swani perisang pinangan dan sari mbita kali maring dateng madani pagelaran. Ingkang menika katur ingkang kinurmatan Bapak Haryoko sarjana hukum. Keparenga jengkar saking sasana palenggan tumuju dhateng sasana waro ing sedaya kalenggal mangke. Nanggapi atur paluyan kinarya pangawak saking Bapak Suryadi sekalian. Sawetawis jumenipun Bapak Haryoko sarjana hukum sinumbul panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian. Ugi sawetawis katur kang kinurmatan Bapak Arno Raharjo keparenga samakta gati wonten madyaning pagelaran. Kawuriyan para pinundi sampun samakta gati saugeng diri. Katur kang kinurmatan Bapak Parno Raharjo babareng pamasrah sawetahipun kasumanggaaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Nuwun kaula nuwun dumateng dinanipun para pepundhen para sepuh sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes tinabekten para pangemban-pangembating praja satriyane negari minangka dados pandam-pandoming kawula dasih ingkang pantes ing ngurmatan. Para sarjana sujana sujanening budi baraya gungtrah ingkang hambeking dharma ingkang pantes kinabekten. Sagunging para tamu, para lenggah kakung sumawana putri ingkang sinedaning pakurmatan. Langkung-langkung dumateng punanipun Bapak Suryadi sekalian Ibu Sudarmi, mewah para keluarga ingkang pantes pinundi. Datan kantun para kadang werda muda tumaruna ingkang tuhu bagya mulya. Nuwun inggih saderengipun kepareng sumelatur wonten ngarsanipun sagunging para tamu, para lenggah kakung sumana putri langkung-langkung Bapak Suryadi sekalian, mugi wonten keparengipun punanipun para pundhen para sepuh para tamu kakung sumana putri boten wonten kendhat-kendhatipun tansah kula dherekaken ngaturaken suka syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang saestu sampun kepareng paring kanugrahan dumateng kula lan benan sami temah wonten ing kaludhangen enjang dungkap siang menika kula lan benan tasih dipun keparengaken kempal manunggal ngawuningani edi penining swasana pahargyan wonten dalemipun Bapak Suryadi sekalian Ibu kanthi manggih kahyuwanan. Janipun para pundhen para sepuh para tamu kakung saha putri ingkang sinedan pakurmatan. Nyuwun pangapunten mugi kalilanana kawula matur ngaturaken wosing gati pisowan kula saking Kampung Muara Marwai RT Setunggal RW kalih Kecamatan Laung Tahtuhub Kabupaten Murung Raya Kalimantan Tengah.
Yun ngapunten Pak, wong Kalimantan iku bahasane gaduh-gaduh. Saged kados Boyolali. Alus. Pun para pundhan para pinsepuh, para tamu kakung saha putri ingkang sinedhang pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Bambang sekalian Ibu Yunita marak sowan wonten pahargyan dalmipun Bapak Suryadi sekalian nuhoni atur panyuwun saking benaran Bapak Suryadi sekalian. Ing uni panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian lumantar benanipun Bapak Triyono kepareng inggih marak sowan wonten ing Kalimantan. Ingkang saperlu ngaturaken putra kakung ingkang asesilih pun Bagus Prihono. Seru panyuwunipun benanipun Bapak Suryadi lumantar benanipun Bapak Triyono pun Bagus Prihono mugi keparenga kaijab kabulaken kalian putra putrinipun benanipun Bapak Bambang sekalian ingkang sesilih Roro Novela Carolina mekaten panyuwunipun. Ingkang menika panjenenganipun Bapak Bambang sampun sembodo kepareng ijab kabulaken pun Prihono kalian Roro Ayu Novela. Inggih hawit pikantuk doa restu so berkah pangestunipun para pepundhan sepuh pinesepuh saking Kalimantan menapa dening Boyolali ijab kabul pinaringan wilujeng widodo niring sambikala. Ingkang salajengipun sakderengipun bidal dhateng Solo Mas Triyono bisik-bisik kaliyan Pak Bambang, Pak nyuwun ngapunten benjang tanggal gangsal Maret 2023 putra penganten jenengan boyong dhateng Solo. Ingkang menika Bapak Ibu panjenenganipun Bapak Bambang sekalian ing dinten menika leksanani nuhoni atur pun ingkang angka kalih saking penanipun Bapak Suryadi. Ingkang menika nyuwun ngapunten menggah pisuwanipun Bapak Bambang sekalian nganti putra temanten sekalian Bagus Novela kalian Bagus Roro Ayu Novela nyuwun ngapunten kalian Bagus Prihono wonten wingking niku tasih wetah Pak dereng rusak. Mila kanthi wontenipun menika nyuwun ngapunten kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian sumangga borong anggenipun badhe mahargya minggahipun badhe paring wulang wuruk dening panyarwe dhateng pinanganten sekalian. Nyuwun pangapunten inggih anak kula Novela menika wong Kalimantan kertosipun nggih ngaten menika. Mboten perlu kula aturaken mungkin ndak mboten sae. Mila mangke sumangga borong anggenipun badhe maringi wewarah supados mangke saged njumbuhaken kalian lingkungan wonten ing Jatiwetan RT sekawan RW 3 Desa Ngadireja Kecamatan Gladak Sari Boyolali. Menanipun para pundhan para pinsepuh para tamu kakung saha putri ingkang sinedhaning pakurmatan kirang prayogi menawi anggen kula matur gladrah inggih kula sak kanca mboten kathah Pak inggih mriki niku nyuwun ngapunten kedah nitih lembu nek mung mendo mboten dugi. Mila nyuwun ngapunten nika lembune gandeng mung sithik nggih. Anggenipun sowan sekedhik. Mendanipun para pundhan para pinsepuh para tamu kakung saha putri ingkang sinedhang pakurmatan
mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken kula nglenggono anggen kula matur growal-growal njawet cubluk kawruh kiranging pangertosan satemah kirang nuju prana dumateng penggalihipun para punden para sepuh langkung-langkung Bapak Suryadi sekalian. Kula tansah nyuwun pangapunten. Ingkang menika Bapak Triyono mewah Bapak Suryadi sowan dhateng Kalimantan dipun segai prawan, Pak. Namung Bapak Bambang dhateng Boyolali dipun segai susu. Mila kanthi wontenipun menika nyuwun pangapunten mboten rusuh Pak, pancen jenenge nggih niku. Kirang langkung pangapunten ingkang pungkasan mbok bilih mangke sampun paripurna pahargyan wonten ing siang menika keluarga ageng saking Kalimantan nyuwun pamit, nyuwun tambahing doa restu mugi bidal saking Boyolali dumugi ing Kalimantan tansah manggih kayuwanan. Dan pun para punden para sepuh, para tamu kagung saha putra ingkang sinedhan pakurmatan pinangka panutup pengatur medal kula aturaken wangsul dhateng Kadang Pambyawara Kinasih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kadhe wijan gamblang babaring pamasra saking Bapa Parno Raharjo kinarya sesule saking Bapa Bambang sekalian sampun tunggal paripurna. Daya-daya tinangkapan saking panjenenganipun Bapa Haryoko sarjana hukum kinarya pangawak saking Bapa Suryadi sekalian. Katur panjenenganipun Bapa Haryoko sarjana hukum baparing waloyan sampetaipun kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit wasang palimantapi ilo-ilo dino sinebetno ing ladini tinebehno ing tulak sarik dumawa ing tawang toang mugi linepatno saking siku dendaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Miwah kula ngaturaken salam namo Sang Hyang Adi Budaya, namo budaya. Hong Swastiastu, salam kebajikan. Kunjungan sadipun para pepunden di sepuh aji sepuh kasepuhan. Sesepuh kula pepunden kula sedaya ingkang rawuh ingkang tuhu kula bektosi para alim para ulama. Bapak Kiai, Bapak Pandito, biku biksu biksuni. Miwas sedaya para pangarsaning agami. Mandhapipun sedaya para santri ingkang rawuh ingkang tuhu luring budi. Pangarsane warga manggalaning desa satriyaning negari. Para dwija, para sarjana, para winasis, para purna karya labet praja miwah satriyaning negari ingkang winanting pakurmatan. Anak-anak kula perangkat desa Ngadireja ingkang tansah kula tresnani. Bapak Ibu besan waradinipun pangombyong putra pinanganten saribit ingkang winantu ing Sukabasuki. Sayaning para lenggah kadang werda muda para tamu kakung putri ingkang tubagya mulya. Datan katalumen prikonco campur sari bintang budaya ingkang tansah kita tresnani lan kita banggaaken. Satripun matur kula nyadha lumutring samudra pangsami kula matur kanthi teksura gembel kamardikan hamungkel pangandikan sawetawis labet kula ing mriki menawi pamundhut miwah panjenenganipun ingkang hambugati kadang kula sepuh kekalih Raga Mas Suryadi sekalian Mbak Ayu wigatos sing ngatur kinan hangaturaken wudaring sedya atur panami pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Ibu pisan. Sayening para lenggah waradin para tamu satripun monggo sareng-sareng kita dherekaken ngunjukaken ras puji lan syukur dhateng sedherek Gusti ingkang Maha Wikan ingkang sampun paring kanikmatan karahayon kabegjan kawilujengan miwah kebaing kabagas kuwarasan dhateng kula panjenengan. Kadidi wonten jang siang menika kita saged nuhoni panyuwun saking ingkang hameng gugati kanthi pinayungan widodo rahayu basuki. Atur salajipun kepareng matur dhateng sayaning para lenggah waradin para tamu. Kasekecakno pinarak lenggah kanthi mardikane penggalih.
Nyuwun tambahan berkah pangestu kula kepareng badhe hanyuli atur saking panjenenganipun Raka Mas Suryadi sekalian kepareng atur panampi pangantika pasrah saking panjenenganipun Bapak Ibu Besan Saribit. Kunjuk panjenenganipun Bapak Harjo Parno pinangka talang atur saking panjenenganipun Bapak Bambang sekalian Ibu kula pun Haryoko pinangka sule ngatur saking Raka Mas Suryadi sekalian kepareng matur kepareng hanampi pangandika dawuh panjenengan ingkang sepindah satripun kula matur kathah ingkang hamugati Raka Mas Suryadi sekalian Mbak Yu ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan awit panjenenganipun Bapak Harjo Parno waradipun para pangombyo kepareng kasembacan hanglarapaken putra pinangantian Sarimbit Kandi Widodo Rahayu Nirbaya Niskala. Atur salajengipun kanthi rawuhipun panjenenganipun Bapak Ibu Besan waradin para pangombyo ingkang hamugati ngambali ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan. Ingkang salajengipun kanthi lumaing asta kekalih pun Role Bagus Prihono putra jalu saking panjenenganipun Raka Mas Suryadi sekalian ingkang sampun kepareng hambayang kari putra siwi saking panjenenganipun Bapak Bambang sekalian Ibu pun Nimas Ayu Novela Carolina wingking saking Padekan Muara Maruai RT setunggal RW kali Kecamatan Laung Tuhuk Kabupaten Murung Raya Kalimantan Tengah kanthi menika kanthi atur agunging panuwun pindha kajujukan harga inten karoban madu nampi karonipun panjenenganipun Bapak Harjo Parno miwah kepareng hamasrahaken putra pinangantian katambi ing samanggih badhe kasun tambahing berkah pangestu pamuji miwah pandonga dhateng sayane para lenggah waradin para tamu mugi anak kula pinanganten Sarimbit anggenipun lelomban wonten samudraning bebrayan agung tasah mangke karahayon kabegjan kamulyan gesang kanthi ayem tentrem wiwit wekdal menika praptenging delahan ingkang salajengipun leres dawuh pangandika panjenenganipun Bapak Harjo Parno pinangka taling atur saking Bapak Ibu Besan wonten ing ari Sukra Jenar Surya kaping 28 Oktober 2022 panjenenganipun Raka Mas Suryadi sekalian dalasan panjenenganipun utusan Bapak Triyono dalasan sedaya para pangombyo saking Boyolali kepareng sowan wonten ing tlatah Kalimantan Tengah estu ngaturaken ageng panuwun putra pinanganten Sarimbit sampun kalampan ijab kabul miturut satatining adat ingkang sinengker wonten ing tlatah Kalimantan kanthi menika wonten ing ari menika kepareng panjenenganipun Bapak Harjo Parno dalasan sedaya para pangombyo rawuh wonten ing Jatiwetan Gladak Sari Boyolali estu ing mbok pilih anggenipun atur panampi wonten ing mapan pundi kewala wonten pikiranganipun panjenenganipun Raka Mas Suryadi sekalian lumantar kula nyadong lumuntring samudra pangaksan ingkang salajengipun senadyan tebih papan dunungipun kala wau ing ayun panjenenganipun Bapak Harjo Parno dawuh pangandika anggenipun lumarap wonten ing tlatah Jatiwetan Boyolali sagedipun umpamiaken kedah nitih lembu kanthi menika ing sakmangkih ing mbok pilih paharjan sampun paripurna estu nyuwun ageng papunten Raka Mas Suryadi sekalian boten kuawi nderekaken panjenenganipun Bapak Parno dalasan sedaya para pangombyo dhateng Kalimantan Tengah awit sasmita ingkang kula tampi Raka Mas Suryadi boten ngingah lembu namung ngingah mendo panjenenganipun Bapak Harjo Parno dalasan sedaya para pangombyo pungkasi ngatur ing mbok pilih sakmangke anak kula pinanganten Sarimbit cumondhok wonten ing Kalimantan borong ugi anggenipun paring panggulawenthah pandidik seserepan supados gesangipun anak kula pinanganten gesang ingkang keluarga ingkang ayem tentrem fid dunya hatal akhirah mekaten sayaning para rawuh panjenenganipun Bapak Harjo Parno dalasan sedaya para pangambyong
anggen kula nampi dawuh pangandika panjenengan ing mbok pilih wonten kekiranganipun kula mawantu-wantu nyadong lumutring samudra pangsami pungkasing atur kepareng matur dhateng panjenenganipun Raga Mas Suryadi sekalian Bayu waratinipun sedaya para rawuh saksanipun kula ngaturaken udaring sedya atur panawi pangandika pasrah samanggih kula ngrini medal pasilan kepareng badhe nglajengaken sedahan ingkang wekdal menika sekawan welas panggenan mekaten atur kula panutuping atur akhir kalam billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi cetha trawaca mewah wicaksana paparing maluyan saking panjenenganipun Bapak Haryoko Sarjana Hukum kinarya pangawak saking Bapak Suryadi sekalian sampun tungkap paripurna ingkang menika dedegal badhe lumadi tata cara biyokan mewah unjukan tirta wening saking panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian jumateng risang pinangantian sarimbit menggah lumadring tata cara gebyokan mewah unjukan tirta wening swasana katon sumilir-lir kadya pindhaning katiuping maruta manda. Orop sirep dedep tidem permanem tanono sabawaning walang kang alisik godhong kayu datan ana ingkang obah samirana datan ana ingkang lumampah amung lamat hangan swaraning dang pradonga mewah pangali ing widawati saking trikanca bintang budaya ingkang rikala mangipus keparing handabar ilmu lumadini tata cara gebyokan mewah unjukan tirta wening saking badanipun Bapak Suryadi sekalian dumateng risang pinangantian sarimbit nalika samono panjenenganipun Bapak Suryadi wis kepareng-pareng tirta wening dumateng risang pinangantian sarimbit mugi anggennya sami lelumban wonten madyaning bebrayan ing tembe tansah pinaring ana wening penggalipun satemahan dayan genyo sami mangkun bayanageng tansah pinaringan ayem tentrem bagya mulya ngantos ndungkap puputing yuswa padhalipun Bapak Suryadi nalika samono kepareng-paring tirta wening dumateng genduk novela Karolina iya yoga pinangantian putri-putri kinasih saking Bapak Bambang mewah Ibu Yunita mugi kanthi weninging penggalipun temantian sarimbit andayani genyo sami bebrayan tansah pinaringan mat sinamat dan tansah apepayung budi rahayu handayan ayem tentreming bebrayan sabralipun keparlemadi tata cara gebyokan ing sadya panjenenganipun Bapak Suryadi sekalian kepareng bengkas saliring Sukerto temantian sarimbit mugi tembi tansah tinebihna saking Pancabaya balak lan bilahi satemah pinangging ing karahayon katentreman kabagyan mewah kabagas warasan sabralipun temantian sarimbit
keparang sumungkem dhateng ingkang raka. Saha keparang ngaturaken sungkem pangabektinipun. Was paripurna yoga pinanganten jalu yon bakal pangestu wilujeng mewahi dipalilah dhateng ingkang ibu noninggi panjenenganipun Ibu Sudarmi ingkang wis kepareng ngukir jiwa raga yoga pinanganten jalu salami Nawa Candra Daswari. Sabralipun temanten putri jenangkah majeng hampir pergi dhateng Rama Sriyadi. Kepareng nyuwun berkah pangestu mugi handayani. Anggenya sami bebrayan tansah pinaringan dirgaya suwe kang miguna. Andayani ayam tentreming bebrayan ngantos ndungkap puputing yuswa. Sapuranipun kepareng lumadi tata cara sinduran. Keparengipun Bapa Suryadi sekalian Ibu Sudarmi. Kepareng badangan di temanten saringgih kalenggahaken wonten ing kursi rinenggo. Ing sadya kepareng badhe kasuwunaken berkah pangestu dhumateng teman. Dan saringgih saking para kadang tamu minulya. Ingkang manggi sindur enggal badhe pinaringaken dhateng temanten sarimbit nulyanipun Bapa Suryadi sekalian. Kepareng badangan temanten sarimbit pinggah dhateng Siti Hinggil. Ya sasana rinengga ya gupit mayang arum. Mangalo lampah tindak ing sang pinanganten sarimbit kakanthi dening Rama Ibu Suryadi. Nalika samono nggenira hanganti temantian sarimbit tansah purun prengasane Gusti Kang Murbeng Kawasa. Mugi tembe temanten sarimbit dados pasangan kang sejati. Pinaringan lulus raharja ngantos salaminipun. Wahyu jodoh sejati. Was kepareng manunggal pring temanten sarimbit. Nalika samela sang temanten sarimbit sampun prapteng madri kang tinuju daya-daya. Enggal badhe kalenggahaken wonten ing kursi lenggo ing sedya kasuwunaken berkah pangestu dhumateng sagung perkawis. Sapuranipun Bapa Suryadi sekalian. Nulya padhalipun Bapa Suryadi sekalian. Kepareng badhe mandhap saking pananggilan kepareng nampi rawuhipun kadang besan sutresna. Bapa Bambang mewah Ibu Yunita. Ing sedya kaaturan pinawak lenggah mapan wonten ing sisih kiringipun temantian sarimbit. Wos kepareng kelampi kadang besan sekalian. Ing manggi dedenggal badhe kaaturan pinarak lenggah mapan wonten sisih kiringipun temantian
Sarimbit. Sapuranipun temanten Sarimbit keparenga kalenggahaken wonten ing kursi nunggu. Kanthi lulus raharja swane prisang pinangan dan Sarimbit kakali manjing wonten ing sasana Badrayasa ingkang menika katur panjenenganipun Ibu Juru Sembogo saderengipun lumadi tata cara sungkeman keparenga temanten Sarimbit mewah ingkang samiya bebesanan kasuwun jumeneng saking sawetawis keparengipun badhe nampi swanipun para kadang krida dharma wonten ing titi kalenggahan punika.